Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinten? Ning Ayu. Ayu ning Pasuryan galak. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Luar biasa ya nak. Ya. Leres banget. Yes, tetep alhamdulillah. Napa ingkang sepisanan pepeling? Nggih, dipun aturaken Monggo monggo. buka sura niki pepeling. Nggih, ayo Mbak Elisa, pepeling Mbak Elisa jumeneng Ayo, Mbak. nyatek kene, Nduk. Yo.
Elisa gadis manis. Makasih ya, Pak. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Nek kene ku nek ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan kan. Ya. Keren memang Wes. ngawi nek. Aku janggar petuk anakku wedok sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagacek? Kowe ngomong gayamu sa. Gaya aku Gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa. Piye bah kabare padha waras teko ngono kanggo gayamu? Oh, prepon apa keparipun medho waras napa mboten? Ki padha beres ora maka bare cung. Kabare cok. Tore. Bukane di Maboi. Weh. Lah modar ora nyambung to. Padha kaya wedang umope ngono. Bari tak gawe. Treta depi Ratin kana Praben reng Madura do treta. Kira badane Ratin Praben aduh. Iki basa Madura. Ana opo iki ne? Hah? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Lah, Kira kok- menang digawe digara menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya angel ya, Pak. Iya. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged Lah kula kula. ora halus ora apa-apa, malah apik sing ngono. Njabane dadet tapi jerone halus, timbang jerone halus tapi njabane rusak. Ngono. Oh, sing bener. Lebih baik bloko suto, blak kotang terus terang tapi cantik hatinya. Blak kotang. Kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku moh kula. Paseno blak kotang apa? Ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung preso, Abah sing blak langkung. kotang niku napa? Nye. Ngene ya, Nduk. Blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Oh. Ora kok blak kotang terus kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa Ora yo enenge? ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Mbok wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh, ya ngono nene. Blak kotang. Niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotangi pokoknya berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh ya blak kotang Blak terus kotang. terang. Ya. Padha karo arepa kaya ngapa kowe iki anake wong tuwa, Nduk, sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, Kepe bebasan kendi. ngono. Kepe cangking kende kecamping. Apa kepe kancing? KTP cangking. Bek kecangking, Bek kancang. kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tuwa ki arep piye, anak polahe piye, wong tuwa mesti ketut. Oh ya. Apa ndelok? Otong kecangking. Kopo kecangking. Wes sakarepmu kono. Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena Kena. juga. Hah, pinter. Intinya gitu, ya, Cerdas Pak. kok, cerdas. Jelas Wah, kok kudu no. tenang. Oh, kudu cerdas oh. Zaman now itu harus gitu Zaman ya. no, aku zaman Zaman apa, Pak? Umure piro, Pak? suwida arep mau tuku apa piye? Sewedak tambahi selawe. Suwida tambah selawe 85 aku curang dagel wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat apa? Semoga sehat. 85 cek sehat. Amin. Nembango. Oh, gelem nimbang ya. Panyuwunan kisah. Oke. Iki kok sik to Mbak Cangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Nggih. Jawa Timur wong Ngawi iki ora ngerti. Iki candi. Niku Omongane kok Dura dudu, Jawa dudu, Sunda dudu. Iki cah kondi kok ablek kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbak. Ate kaya ponakku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh, kayak aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya. Mirip nek kowe. Oh, ya wedhus ya padha sih.
Oh ngerti to Iya gibas ngerti, ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra adus. Ora apa-apa iwake bendina ning gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina ning banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya. Ya ora tau. Apa enek iwak kerokan? Ya ora ono. Asmamu sapa asline kondi? Kula Elisa Ursarus Alaso, derek beketi kepangan kitepangan. Alon, apa gak salah so. Derek keti kepangan ketipangan. Lah kuwi ya Pitepangan. Petika pangan. Apa di kepangan ya semplok cangkemmu. Petikangan ketipangan. Pitepangan. Ora kok Pitepangan. Ora peti dipangan. Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggap Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Bupati Ngawi. Pak Oh iya. Ling ngendika sing alon-alon. Pak Tumio Iya, Pak. leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Pelan-pelan. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya lah. Oh, Bapak lengkap semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Oh, amin amin. Ngono tinggo keret-eretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo Ya ngene. cantik kok pakedep asmane. Oh nggih derek pitepangan nggih nami kula nggih Elisa Ursarus Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Ursarus Alaso. Bakul bakso. Aku ra Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alasu tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alaso. Asline nduk. Nggih, niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbah. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambelu padha karo lambemu ngono lho. Oh, kaya cangkem ya? Cangkemku. Cangkem lu. Cangkem. Teko lambelu. Ya, bapake saka toli-toli. Toli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot. Teko toli-toli. Ya, lambelu Sulawesi Tengah. Toli-toli. Toli-toli Sulawesi Tengah. Ya, Iku ibu. Ya niku bapake saruboke sempurne. Karo mboke. Iya. Kok kono. Iya bener. Lah sekarang manggon neng Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duit. Melu iki golek sandang badok. Iya. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati ya golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela ya. Badok ki nek Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kontal ki ramu mencelat. Ya. Nguntal ki mangan. Oh, nguntal mangan. Mula nek nyar ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Nguntal B. Kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 pedalangan. Yo, pedalangan isi Ngayogyakarta. Isi Ngayogyakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki Sudah lulus lanjut S2 psikologi. Sudah Psikologi selesai. S2.
Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Wah. Luar Makasih. Gandang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 pun. Yang jumuk dokter, engko nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio? Heeh. Ya, Pak Tumiono. Tumiono. Heeh, nembang, Nduk, nembang, Nggih. Nduk. Bawa nggih niki nih. Pepeling. Bawa. Rukun Islam. Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, Berhasil jangan aku. tepuk tangan. Napa? Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Biasa oke. Penggemarmu akeh nduk ning kene. Iya iki mau sore wis tak nai 2000. Ben do keplok pokoknya nek aku nyanyi keplok ngono. Jangger kowe nyanyi keplok 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya. Kang lima puniki katindakna mring para sesama. Aja padha ditinggalke. Yo, penonton. Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakamu kae Mbak Cangik nang omah apalane kursi tok. Napa? Tahu bulat. Digoreng dadakan. 500-an. Kuwi panganan viral lho. Nggih. Panganan viral. Panganane jang ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no kopi hitam ngono nek nang warung nang nguri ideran iki paring 8.000. Ku black kopi larang. Black kopi pinten? Larang. Larang. Fried chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enek. Fried chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. Napa niku? Napa niku? Klaten ana. Sup chicken Mr. Defisit. Sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit. Larang. Sup Nara defisit ya Pak Plus Sup ya Mr. berarti nih Pak Defisit. Plus. Kayak Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Nggih. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok? Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh, Singkatane ya, Oni tok. Luar biasa. Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu Oni tok ngono tok. Oni Antok wis kuwi. Mangga. Rukun Islam puniku ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang angka siji. Mbak Cangik, dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan. Nggih. Untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPR RI. Luar biasa. Tepuk tangan. Wis. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira nek ra salah. Liyane jek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka loro salat
no poso papat yakat ping 5 ibadah haji Nenono rukun Islam sampurna. ya mangga Monggo. pepeling cok yuk sopane sing kurang. Ya. Sopan piye? Niku lho, mbok kowe matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. Ciri wanci lelewo ginawa mati. Ana paribasan Sormejo enek ulane. Napa niku?
Aja gelo wis carane. Ciwalakaci koko beluk dem-dem. Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. Gubuk asmara dicaosi Pak Nelis Palen. Ayo Dok, sapa ki gubuk asmara? Ya Mbak Ika. Ah, tak tinggal ning guri sik. Kebelet. Oh. Biasa kencing manis. Wah, kula pun mari kok. Oh, gayamu. Wonten godhong sing marai-mari. Apa? Godhong napa jenenge? Insulin. Nggih. Benaong. Nggih. Godhong insulin, benaong godhog. Niku marai-mari tenan. Aku wis entek sak kerenjang. Aku undur-undur tak pangan lakuku mundur. Oke, gubuk asmara. Nggih. Oke, Nduk. Oke, kono enak-enak. Abah ajeng teng bendi? Pipis. Oh iya. Kenak tur mboten? Oke, ayo gubuk asmara sik tak ewangi ya. Gimana PPKS masih semangat? Seduluran Lawase. Seno Nugroho. Yes. Kaya kampanye to malah. Wes tenan. Werna-werna wae, Bah. Ya Oh, monggo. Ya, iya, Mbak, toh, Mbak. Penggemar sakmono kae ya. Nggih. Oke. Ya. Neno. Ya, engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas, Amerika. Texas, Amerika, Arab Saudi, seluruh dunia, Nggih. Prancis, Chili. Chili, salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. Lingsem iki watuk ya di soraki lho. Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Nggih, ya mangga. Mbak Meta. Mbak Beta Saking mana? oh saking Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Badhe Oh nyuwun silakan, monggo Mbak Beta Idol, tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk asmara, tarik. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae asik. aku lereng neng cabang Tumpang. Saya
Luar biasa. Asik. Wayahe, wayahe. Sedetan sajroning ati datang luntur saya merati aku badhe nyumbang lagu Perahu Layar. Oh, Perahu Layar, monggo. Monggo menika mikipun, Mbak. Saya bangga sekali bisa ketemu Maestro. Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di TV iya. saya nonton. Saya juga terima kasih bisa silaturahmi. Sudah mumet saya. Kenapa? Wedi. Petinya apa? Nah ini sarangnya langgam Jawa. Ayo enake ngono kan ya apa? Mau digulung dia. Ya ora apa-apa kok. Perahu layar cek iso. Hai. Dagelan sepuh kok ming padha. Aku waniku ngedok nek Mboten. Anu apa? Enten apa kok ngedok? Hai. Wayahe, wayahe. Boleh nggak saya memeluk Pak Kirun? Oh, boleh. Ben busine mletik. Kowe aja adu-adu ya. Boleh saya peluk dari belakang apa dari depan? Saya meluknya dari depan apa belakang? Aku demek enek mok peluk kok ngarep. Tenang. Catat ya, Pak Marwoto itu terhindar dari banyak penyakit karena sering saya peluk. Oh. Aku lung penyakitan timbang mok peluk.
ora ngatasi ora. Apa? Bah, sampean dipeluk Mbak Berta iki. Panjang umur. Kencing manise ilang. Bener. Ning dadi kencing batu. Ora apa-apa kencing batu malah kena nggo ngecor bangunan lotak. Boleh dipeluk dak? Oke. Aja aku ki wedi-wedi tenan. Aku ki wis insap. Saya tuh kesini ya, tadi itu aku Saya tuh tadi kesini membuktikan kalau saya ketemu Pak Kirun kepada Pak Menteri Pembangunan Desa Tertinggal. Ini divideokan biar dia dilaporkan. Nah ini kan sudah ketemu ya harus saya peluk toh untuk bukti. Iya no, bukti. Peluknya detik apa menit? Detik apa menit? Rugi. Ngeyel. Nek dipeluk kok sak menit sak detik rugi. Neng nguri nduk sak tandangi wae. Ora ngono. Aku aturan main kurang ngono. Oh, ora. Check in piye? Check in. Ora sudi. Panas rame. Hai. Kaya mlebu kompor gas. Kowe dantenan iki. Ora ngerti prau layar. Hai. Duduk ora matung ki lho sing akon munggah ki lho sapa? Saya ngotot to. Ngotot kae lho nasare kae. Kono lho peluun sing akon kowe mau lho. Pasti. Tenang, okay. Pasti. Musik. Mangga, yuk. Urung apa-apa wis warek. Langsung abses sudah ya. Terima kasih. Oh ya, saksikan saya di nanti di satu stasiun TV saya tampil dengan Didik Nini Dowo. Saya menari Golek Asmarandono. Acaranya Ratu Sima, cari sendiri iklannya. Terima kasih matur nuwun Pak Dalang, Mbak Yu Sedoyo, Sugeng Dalu. Ini boleh bawa pulang? Oke, matur nggih mriko. Monggo matur suwun Mbak Firta. Nggih, wah. Jan kaya telusuran kolam renang. Rasane kaya mak clurut biru. Ngawur.
Kaya piye to ya nak? Iya. Wah, matur yo Ting. Ditutup nganggo Grajagan Banyuwangi iki pamuntutan. Ya. Mbak Anting Lambangse. Mbak Anting Lambangse iki ya putra dalang. Oh iya. Putrane Mas Sum Gondrong. Ya. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Pakde, kula nembang napa? Grajagan Banyuwangi. Dibawani Kyai Banyuwangi, nembange Banyuwangi. Ya. Lah kok wingi nembangku Madura? Ayo kae ming ndung mergo suaramu apik kok kowe kan sinden etnis. Rencanamu kowe rencana pengen dadi sinden etnis ki sinden berbagai tembang daerah kuwi iso tok tembangke kabeh. Nggih. Ya, apik kuwi. Yo, saiki Grajagan diaturake. Ya, monggo. Ora apa-apa. Terus ciri khas Banyuwangi yo ngene iki no. Ya. Nyerang biai. Ora apa-apa karang pengendange ya asli kono kok ya. Ya. Banyuwangi. Ya. Kolan ko kidul lor lan kidul lalas angker. Wah suarane apik no. Iya, ngono suaramu di upakara iso kaya Mbak Birta kae mau suarane ya apik. Iya. Sak awakmu. Ayo. Ngopo Pak De awakku? Awake apik kaya Bathara Guru. Terus Kang kaliwat liwat
Ya. Taman Sarino Swang Toro. Ya, enggak Mas, gerajakan, ya. Gerajakan Banyuwangi
suwun Mbak Anting. Ya. Ya. Nggih, halo Mas Bagong. Halo. Ketemu meneh. Ketemu meneh. Ngadet meneh. Ayo iya no ya nang nggone dhewe no. Gara-gara jam yain iki penonton mung kari 3 sing edan. Iya. Sing edan pira? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange ora satok andake wis edan, mergo Oh, iya. omong dhewe tak wangsuli dhewe. Nek ora tak wangi edan ngene iki kowe ya ora mbadok. Oh ya bener, padha-padha golek sandang badok. Ha iya. Udang kuning ki sono sing Oh nyuwun. nggih, senti kodawuh. Nggih bawa napa langsung? Bawa sampe Oke. bawane. Ngombengi pentas ning Banyumas iki ning Purwokerto. Ya ning alun-alun. Terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus. Iya. Saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut. Ah iya. Wis nomor HP ku tak sebar dhewe. Wis ora apa-apa wis ben ngekeki sandang mangan Elisa. Heeh. Ya. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Neng ndi tak susul kok. Susul-susul apa? Wis susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye-piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta ini apa? Lah yo kan kudune leliane wis nganggo bis, tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul. Bangane sindenmu mong 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan dong. Nah, ganti tiket kereta wae mosok ra ono duit carine dudu wong tipis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tanggo ijol kereta. Ya. Mantep. Ra payu gitu. Ora apa. Ya dijolke no. Iki gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Yo diwiwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujud temong peksi agawe taline prangta Neno. alus manis tur mrak ati wasuwing nggon kula lono Golek isi. golek isi podang kuning ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Mangga. Esuk awan neng ombah ratu yan mangan. Wis rasa. Ya? Ya kudu mangan aja ra doyan mangan. Ayo. Oh, kayak ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa, Pak? Disuwuki apa, Pak? Lah kuwi ciri khas, Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden ki pupure kudu dobel gawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah ki akeh banget do njaluk pupur. Oh. Oh, Ana sing njaluk idune dalange. Lho apa iki? Lho, kuwi aja iki asli ora goroh. Kono kepercayaane bocah cilik bayi kuwi kudu dibathuke dilalati idune dalange ngono. Mula aku nek ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dinehi idune?
kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau iki. Wow, berarti apik idumu. Ngene. Wah, ya ora sode. Kowe ora sikatan to. Rasikatan jempolmu kok. Gelem aku nggo pagadul. Dek iso ngerti kowe rasikatan barang ku lho, Gong. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih iki. Sikat gigi kok nyilih. Kayak penabung iki tak sili ora ana sing entuk. Jijiki ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Saya suwe jogetmu saya pener mbiyen. Dek jaman pertama melu aku jan
Men kaya Mau ngene lho. Ngene ngiwonengen ya. Hah? Mau ngiwonengen. Ah iya men kaya wong rampungke wong nguyuh kae ngiwonengen iki. Bak ngono omong tak antil gasmu lho. Omongane kok waton truk. Heeh, marang men ngiwonengen. Heeh. Ya apik iki mau Mbak Elisa. Ya. Ayo atur apa. Iki nek nuruti pamundutan mbok tekanku setengah papat ra rampung terus dipilih wae. Dipilih iki tak linting tak umbulke. Heeh. Sing metu apa? Ya. Ayo ganti sapa? Mbok aku digoleki sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja kuwi. Ayo Tin, matengna Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinten? Ning Ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Heeh, kuwi Pasuryane piye? Ledek. Ya sia-sia lho. Antil lho kowe ora bocah engko nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kowe. Heeh. Ora bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Sunes semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus, iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa S2 iki sarjana 2. Ku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter e bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Iya. Oh iya. Jadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ah iya. Wong wedok nampa kahanane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Lah nek sik pojok dhewe kae muka Betari Durga. Iya. Senengane ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nah. Nggih, ngono. Karo penonton kok ya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong peden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku. Mula mau bareng kanca-kanca nek muni mutak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa iki tumbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki Bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang Bang, nek wedok Neng. Ayo Neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo kita tuwa mriki Kak, mohon minta tolong Kak difotokan. Oh iya. Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Oh iya.
Ngapa lho? Iya sabar to, Pak. Iya. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Ming urung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Jore mane-mane dandan 2 jam ming disawur lemah. Ya, dan dibawani. Pemane napa nggih? Ya tak karepmu. Nggih bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung terus ora apa-apa. Rina wengi. Rina wangi dadi ati apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kae wis ngatung-ngatung kok. Ngatung. Oh, lagi muni wis ditungi to. Oh, wis. Mulah. Matur nuwun nggih, Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Ya, sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Bungamu ra mandi. Dies ditungtungke kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kalau tak sih tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking oke lho Pak tengen mriko-mriko barang. Nika ya tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake Raja Majama. Ya, mangga. Ya. Ya, iya. Rada mundak jogetane. Mau latihan ning rest area.
Kaya suwe tindenku goyang kabeh iki. Sip, ngene iki men ora ngantuk. Ah iya. Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh. Saka sapa? Stan Anjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim Katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau Ngaturke Podang Kuning pas karo pamundutan. ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo Mbak, ayo Mbak. Ya. Iki padha-padha lelemu. Heeh. Mula linggo neng bis wis tak atur. Oh. Nah, ayo neng kursi kiwa, tatin kudu neng kursi tengen iki goyangane ra pate bingungke. Ha wingi mangkate iki jeglong sithik iki bisa mak guyu. Barang tak ngetke memburi, ayo aja pindah. Aku ngono kuwi apa? Ana sapi loro gedhe-gedhe. Sapi. Mosok semene sapi. Iya, sapi. Ngawur ora. Ayo ngaturke apa? Enten pamundutan apa, Pak? Ki werna-werna nek nuruti pamundutan bajing loncat ana. Apa jenenge iki tali janjine ana. Apa pirang-pirang? Heeh. Arep ngaturke apa? Bajidur kahut. Oh iya. Nggih. Bajidor kaot. Bawani bajing loncat. Ya. Bajidor kahur. Walik. Bajidor kahur. Ayo mangga. Gunung Ki kesepakatane kanca-kanca nek le ngedram kleru bali 200 lho. Iya. Santosa rebape Kaget aku. Trangkicik di tengah gua.
kaget. Nganci Putar kowe kaget kabeh to. nganci Kowe iki ngopo gedabikan mau? Aku men isro. Isuh dengkul melocot ora. Kaget aku. Yo, kaya ngapa? Bacidor kahat. Dimat kira sing ngedram. Iya. Aming kenek kok dandan Jawa. Ya sok deloken rak ngundurke bis terus. Ya wis ben karang ku ajar kok. Ya monggo.
Kanca-kanca ya isih prigel-prigel tenan asli. Ora ujar ora kaul. Sesuk mulai ora meng nang restoran biye-biye. Oh iya. Mie ayam. Wah. Angkringan sangat. Cilaka. Ngene rumah makan kok malah medun nang angkringan ora. Sing rajin nyelengi terus. Ah iso ora usah nyelengi nang. Wis jenengane kaya ngono. Anting, ayo anting. Ya. Iki terakhir tenan iki. Ya. Tengah telu nganu. Ayo jumeneng kok ndurung wis ngadung. Ya. Ah kae berarti wis do nonton anu pedene iki YouTube-mu kae. Heeh. Ngono nek nyeluk aku Pakde. Nggih, napa Pakde? Kula nandung-nandung. Kula nandung-nandung. Ah, di bawani ning bawane aja Banyuwangi sing kowe sing asing anggone para pamirsa. Sing kae lho saka nada rendah. Merkesati. Hah? Merkesati. Merkesati. Nggih. Merkesati jenenge. Ya. Ya kaya ngopo? Suarane apik cah. Mangga, ya. Nggih. Aku kok manut kon cincin kok ya cincin tenan. Lah ya cen sumuk rada angkat mandek. Adiknya iki nganggo iki gak ke ngarepmu. Rada dingake sithik ora isis gampang. Yo. Cincin tenan ya. Ndara nek sing ngipasi yo. Hah? Ngipasi. Ngepasi kowe nggo ngapa? Ya. Omongan. Terus? Suarane kok kaya cuklek-cuklek ya. Urip bareng. Yo angel. Terus? Mesake sing ngendang jaipong terus-terusan ket limbukan. Nggo nyaur dek Bratayuda. Iya. Makan gaji buta ya. Ya. Omongane karyo mane Ben nengke wae arep ngopo. Terus urip bareng. Alah nek guyu lho. rasa tok loke nang wae ya tok. Mati bareng. Ngene salah ngono ya salah rebel. Ya. Mangga, ya
Mbak Anting ula nandung-andung. Ha, iya Mas. Wis to. Wis. Ya wis gak bali arep apa kowe. Begagah nang kono malah. Pamer ora. Matur suwun Mbak Anting. Nggih. Matur suwun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Prastiwi. Iya. Sing wis kepareng-pareng gungan, Mbak Ika nganti ndak kelalen kok. Iya. Yo sowan yo, Gong. Kowe ngundak karo aku ditakoni karo Ndara Klasdewa. Langsung nang Amarta wae to. Iya, ayo. Janeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.